Ingsun Rahmwan Gus kasrat sajroning sejarah raja Kang Angkara murka tur watek wis Nidra musuh ra Hananging datan ana kang ditakon sebab apa ingsun tumindak kang kaya makah Kapodoh datan sumurup soko betro Ing datan naten dueni kepingin Nandang tresno kalawan sinto Ing sun nyumurupi dewe Pepancangane ro menanging netro kutan bisom bendung Sesawangan ngemu kaindahan Sajroni nolo keterdata Amargo mungkasulistiane, ananging tajem polatane, kang sinorot ruruh, lankasetian. yen ana sayembara kanggo ngolehni wong wadon ayu jenenge Dewi Sinta woro-woro-woro-woro Rawana miwiti ngangkat panah ananging ora bisa ngangkat panah kasep banjur Rama giliran ngangkat Dewae bisa ngangkat panah kasebut saehingga rama sing bisa menangati sayembara lan akhire oleh garuwete Dewi Sinta dene urip ayem ing craraja Ananging Ana raksasa sing nyoya Dewi Sinta jenenge Rahwana. Rahwana iku raja ing Alengka. Sarpanoko menika kepir menyang Rahwana yen enek wong wadon ayu, Rahwana banjur golek wong wadon mau. Kasunyatan prajurit Marica. Marica iki bisa ganti wujud dadi apa lan iso ngrubah wujud dadi cilik banget. Eh, hey, kue, mana Sopo jenengmu? Kulo Marica Paduka. Marica iki kudu dulure tumbar to. Iku Marica Paduka. Wis digenti to. Sampun dangu Paduka. Kowe iso nyamar to? Iku kaahlian kula. Kowe iso nyamar dadi kidang Mas ora? Kidang Mas. Berarti kula kedah nyamar dados kewan Paduka. Bener kuwi. Kula cobi. Pungkasane mari cotopa ing guwa dheweke berubah wujud dadi kitang mas. kepingin kidang kuwi banjur njaluk marang garuwani supaya demak kidang kuwi saking tresnane Prabu Rama marang garuwani banjur ngupoyon demak kidang kuwi Prabu Rama ndhawuhi Lesmana kanggo jaga garuwani Kang Mas sampean apa tresno marang aku Aku iki tresno marang awakmu apa wae panjalukmu bakal tak turuti Apa iya nek Kang Mas bakal nuruti kabeh panjaluanku? Iya, aku bakal nglakoni apa ae kanggo awakmu. Kang Mas, aku pengen kidang sing lewat kene mau. Yo, bakal tak demokno kanggo awakmu Adinda. Asmono! Kripun, Pripun, Kakang? Asmono, tolong jagoan Dewi Sinta. Aku arah kidang mas mau. Pirang-pirang jam Dewi Sintolan lan Lesmono ngenteni Romo, ananging Prabu Roma ora teko-teko. Kidang kuwi pancen angel dicekel. Kidang dioyak nganti tengah alas. wis Prabu Rama kasil njemparing kidang kuwi. Kidang kuwi jerit suarane kaya suarane Prabu Rama. Tulung. Dewi Sinta krungu swara kuwi, banjur Dewi Lesmana kanggo nyusul Prabu Rama. Kok wedi nek Kang Mas gini-gini ya? Dateng napa, Mbakyu? Perasaan kok ora penak marang Kang Mas. Jajal golekan Kang Mas Rama. Lah menawi kula ninggalke Mbak ten mriki? Ba ajre. Aku mboten ajreh. Aku wis wedi, aku isan jaga awakku Nanging sadurunge Lesmana nyusul Rama, dheweke nggawe bunderan kanggo pengi Dewi Sinta, kanggo nglindhungi. Dewi Sinta, Lesmana pesen yen Dewi Sinta aja metu saka bunderan kuwi. Dene saka ndelik Daso muka weruh Sinta dewean dheweke wiwit nggae taktik kanggo nylik Shinta usahane tansah gagal amarga dheweke ora iso numbus bunderan sing digawe lesmana ngasi pungkasane Rahwana nyamar dadi bermanguna Dewi Sinto diculik diboyong menyang alingko cahayu, apa duwe sega chau nuan mbah Mbah menapa dereng dahar? Durung diteri. Cahayu opo sampun maem? Nggih, kula ugi dereng maem. Mula badhe mendhet maem ten nanging boten saged linggake bunderan iki. Dalu apa raiso Cahayu? Simbah ngesuk Nggih, monggo nek ngoten, Mbak. <Susuk> Nalika hey, mlaku menyang Alengka, Rahwana dicegati Jetayu ing alas. Jetayu kepengin nyelametake Dewi Sinta. Hei, kowe pas pasrahno Dewi Sinta marang aku. Ha ha ha. ha. Waduh kowe nglarang aku. Pasrahno Dewi Sinta marang aku, apa aku bakal ngalang-alangi kowe? Bola nantang kowe. Cetayu kalah ngelawan Rahwono. tekane ing tengah-tengah alas Lesmono ketemu karo Prabu Romo. Loh, kakang gak tau apa Aku lagi gini-gini. Kau nututi aku. Pulau diutus Mbak Yu. Mbak kuatir marang sampean. Ya sekalian lah Bali. Saat tekane panggon bunderan mau, kekarone kaget Amarga Dewi Sinta wis ora ana. Loh, Bayu kae wis rene ning kene. Kula Bayu kajene mboten mekel saking bunderan iki. Kula mboten ngertos sak niki Bayu ten pundi. Saiundang Gley, gerombolan nusmono mubeng alas Dewi Sinto. Sinta! Sinta! Bayu, Bayu. Kok golek Dewi Sinta? Romo Lan Lesmana ketemu Citayu kang lagi sekarat ing tengah alas. Citayu cerita kedadian kasebut nambi sekarat amarga kalah perang karo Rahwana. Lanayu, mengerti Dewi Sinta ning to? De, dewi Sinta diculik Rahwana. Banjur Rama terus goleki panggon dosa muka ing tengah alas, Romo ketemu Anoman kang ngudun saka witwitan. ngerti sih toh man buatin romo aku yang ada masalah ini man masalah apa? bojoku diculik diculik sinten romo diculik dosa muka aku yang rupanya nih oh dosa muka raja yang alam ke dirojo niku romo ayo man parah nih gue pasukanmu ayo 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 11 tahun ing Alengka, Sinta katut prasaane ora penak amarga ado saka Prabu Rama. Sinta nesu menyang Rahwana, pungkasane dheweke tukaran karo Rahwana amarga Sinta nganggep nek Rahwana ora ngregani katresnane Sinta menyang Prabu Rama. Sajane niatmu ki apa nggawa aku minggat menyang rene? Kowe rang ngregani katresnanku menyang Rama. Aku mau anggap ora ngregani katresnanku. Nyatane kowe nggawa minggat aku menyare rene. Deluun, sakse no karo